I now invite the representatives of the Emperor of Japan and the Japanese government and the Japanese Imperial General Headquarters to sign the instrument of surrender at the places indicated. Iki kepiye to kahanane? Kok iso koyo ngene? Yo kahanane iki padha wae. Nganti Jepang lan Londo iso minggat saka Jogja. Yo ngono. Mulane awake dhewe iki kudu terus berjuang. Lho. Iki by the way ning dikok ra ketok. Kulo dereng petok ya, Mas. Kok salah siji ana sing nyusul kono ning omahe. Oh. Goleki saiki cepet. Nggih, nggih. Gini mas, ayo, terus ayo boleh terus. Ya ayo. Dak, ini mas Baidowi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus kamu diwai gue gitu lagi gitu. Meraku-meraku mas. Jelok kanan. Terus biye, itu kabar apa? Aku kamu mas. Londo iki, arep bali meneng. Bali nang Jogja. Iya. Iki berarti awak dhewe kudu duwe rencana. Mumpung durung saya ora karo-karuan kahanane. Mas Badrun, duwe rencana. Kudune kahanane iki iso nguntungke awak dhewe saiki. Nguntungke kepiye to, Mas? Wong kahanane isih kaya ngene. Jepang bar dibom harus kutu. Artinya saiki Jepang lagi gampang diserang. Nyerang ki gampang, Mas Badrun. Nanging senjata ini juga lho yang gunung ada. Obar pasrah ya Allah. Orang. Mesti ini Mas Bahrun Dwi wis duwe rencana penyerangan. Gak ngono tau Mas? Iya. Ini tak jaluk pangertene sedulur-sedulur kabeh. Apa sih dadi rencanaku iki mengko? Ora bakal iso kelakon. Nek ora ono sedulur-sedulur kabeh. Aku kenal wong sekti. Jenenge Klantho. Yo nek diarani elek, wong iki pancen elek. Tapi kanggo perjuangane awak dhewe, aku arep njaluk pitulungane dene. Nggo nyolong bedhil lan senjata apa wae sing ana ning markas Jepang. Se, Mas. Klantho kuwi sejatine sapa? Klantho ki maling. Ahli-ahli ini maling, tapi aku yakin ini iki jen ku perjuangannya awak dewe ngusir penjajah dewe bakal gelem ngewak so, ini tak parah nane tunggak ewe muka-muka lancar muka-muka perjuangannya awak dewe nangkan kehan dalam sekerat yo saku kape yo siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iji, anu badhe tanglet. Menapa leres niki dalemipun Pak Tarjo? Wonten rumapa nggih? Ngeten. Niki kula Usman, kalih rencang kula Basir. Diutus dening Pak Ridwan kan derek bergabung rencang-rencang bagi berjuang. Oh, nggih nggih, monggo mlebet. Oh, nggih. Kulo Tarjo, iki Basir, Pak. Oh, Basir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kerenasan Mas Basir. Iki ono utusan saka Pak Ridwan. Oh, kerjanya piye dek? Terus, kulo namanipun Usman, kali rencang kulo Basir. Basir. Jadi derek berjuang sederek-sederek meriki anginipun musir Walondo.
Yo kene iki mung gone wong sing ikhlas berjuang. Nggih. Nggih. Dewasa Dek Basir iki asline ndi? Menawi kawula saking tlatah Kudus, Pak. Kula saking Semarang. Oh, Semarang. Kudus, Semarang. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye? Anu Mas Bagro. Aku diutus karo Pak Kaji Harun. Duwe kersa apa Kang Kaji Harun? Kanca-kanca mengko kon jimuk beras ning daleme Pak Kaji Harun, Mas. Oh, iya ya. Ya wis dicipu saiki. Kowe nang omah ngajak adikku Samsuri langsung dijak jimuk beras e. Wis saiki jimuk. Nggih, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam Kang Kaji. Matur nuwun tenan, Kang. Gedhe tenan pengorbananmu nggo perjuangan iki. Ah, di Osman ngarep Dek Basir, aku tak bali sik ya. Nggih. Soale mung bengi ana urusan. Nggih. Nek lancar sok bengi awak dhewe bakal melekan. Ngono, Mas Hasan. Dari Mas Hasan. Dereke. Dere akan, Mas. Nggih. Wah. Astaga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi tindak pundi to, Mas? Ono urusan yang belunya sing kudu tak rampungke. Mumpun dalu-dalu lho, Mas. Iya. Aku ngerti. Rungokke ya. Aku ki milih kowe dadi bojoku ora mung mergo ayumu. Nanging watak sabar lan ikhlasmu kuwi sing uga tak tresnani. Dadi nek aku mangkat berjuang tulung diikhlaske yo didongake kula ikhlas muga-muga Gusti Allah ngijabahi niat Mas Bahrun amin aku tak mangkat yo Mas Tos-tos ya, Mas. Mas Bagron, di luar mangkat saiki. Iya, Mas. Iki sak suwene aku lunga. Ya, Mas Tarjo tak pasrah mandegani kanca-kanca sik ya. Iya, Mas. Nek sekirane ora yakin mulih bae. Iya, iya, ya, Mas. Iya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lembayung jingga senja hari terbitkan ingatan direcotani desa lahir dan batinku kesabaran menjadi nafasmu besarkanku adalah mimpimu tanahku tempat rakyat hidup dan menunggu dalam bertalu harap dan ragu rumah hati pergi dan semoga kuasanya.
pilihan ini ngono lho. Penjajah minggat apa ae dhewe sing mati. Semoga kuasanya